patrem ngono seponan curiga najan ora kuat ngampah jroning ati tresnanipun Dewi Rara Hyamung kasok dateng jeng Pangeran Tejaningrat rekatak nyandak patem kasudukaken wonten jajanipun tembus prapteng walikat aku Traludira Sirna Margalayu jumeglep ing Bantala kagiat jeng Pangeran Tejaningrat kakang ora bakal baleni ucapku luwih becik pun kakang sing dipatrapi pidana dening Kanjeng Rama tinimbang aku mateni kowe Rara Hoji merga rasaku donya ora ana loro ya mung kowe prasasat kaya dene widodari kang ngejawantah kaya widodari kang tumurun ana ing jagat gumelar Rara Hoji katresnanku Rara Hoji mati kowe oh cirine serat kowe ngenaki atine pun kakang kok kowe ora ngrobabar pisan kowe tega megatke tresnaku kelawan jeneng sira kowe suduk sira kowe lampah dhewe tata gelar lair mergo banget nggon bukti kelawan Kanjeng Rama kok ora tega kok ora rila yen pun kakang dipatrapi pidana nanging kowe sing mati kowe sing suduk slira aku sing luput Rara aku sing kleru yen kowe mati aku melu kowe Rara Astagfirullahaladzim Gus niki pripun Den lha kok malah sampeyan iki sami tawang-tawang enten napa Den enten napa niki kepripun jiwek aku sing luput aku sing kleru jiwek lan dos pundi Den lha niki dos pundi niki kok malah sedo kenging napa sejatine aku didhawuhi dening Kanjeng Rama supaya nyirnake tresnaku lan tresnane Rara Hoji nanging aku ora tega aku ora wentala bareng kabeh wis tak blakake marang Rara Hoji dheweke suduk slira lampus diri jiwek Den niku kok ngeten niki lakone sing jaluki sapa sing jaluki niki senika dadi
Mangkane ayune ngungkuli widodari. Upamane golek teng pasar Balejono pun boten enten wong wadon sing ngeten iki. Teng pasar Balejono nggih boten enten, teng pasar Ngori nggih boten nemu. Pasar Keranggan nggih boten nemu. Pasar Bencong nggih boten nemu. Nggih ming niki tok niki widodari sing mudhun. Lah niki kok mati pripun? Mati dheweke suduk slira lampus diri. Jiweng najan lakone kaya ngene paripaksa aku kudu bali ning Mentaram munjuk atur ngersani Kanjeng Rama. Lah le matur jos pundi? Le matur jos pundi? Nggonku matur arep tak aturke yen Rarahayi wis tumekaning pati. Ayo jiweng bali ning Mentaram jiweng. Mangga den kula dherekaken yen ngaten Gus. Madharatrewa swancine taranggana abyaring tawang lintang-lintang hararas kumenyar hangrenggani ngantariksa hangrenggani ngantariksa brengeng si kumbang iku miwahantuk sejatining madu baline yogaku nggirti janing rat nglonjong botol kadiparan pawartane sakwise ketak dawuhi nindakake pakaryan iki kepiye jiweng nggih matur mawon
napa entene diaturke. Upamane abang nggih diaturke abang, putih nggih diaturke putih. Nyuwun pangapunten Duh Kanjeng Rama, kepareng ingkang putra badhe munjuk atur lepat diagung pangaksami paduka. Iya. Lamun to kowe luput bakal tak wenehi pangapura nggih Tejaningrat sing baku, kowe jujur bloko kelawan pun bapa. Inggih. Saksamene kula nampi dawuh paduka kula bidhal wonten ing Surabaya. Iya. Kepareng sowan dhateng ngersanipun Kanjeng Eyang Pegik. Kula pinanggih kaliyan pun Rarahayi. Kowe bisa kasembadan, bisa sapejagong kelawan Rarahayi kasinggihan mekaten. Iya, sak banjure rening awak nampi timbalan dawuh paduka. Paripaksa kedah kula tindakaken ngiras pantes kula kepengin ngetingalaken dharma bekti kula. Sakwise ketemu kelawan Rarahayi, jumbo kalian dawuhipun Kanjeng Rama. Jumbo kalian dawuhipun Kanjeng Rama. Titi wanci kelenggan menika Rarahayi sampun kasembadan kula pejahi. Tejaningrat, balenono aturmu. Balenono aturmu. Sing tok karepke piye? Kula nampi dawuhipun paduka Kanjeng Rama. Dipun dawuhi supados mejahi Rarahayi. Titi wanci kelenggan menika sampun kasembadan Rarahayi sampun kula pejahi Kanjeng Rama. Bangsa telek kowe. Ujare Sidaplok Tejaningrat. Tesmak bathok mripatmu meloro ning ora ndedelok. Lah kok semono kawengsanmu? Kowe tegel-tegele mateni Rarahayi. Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Lepat kula menapa, dosa kula menapa. Ki aja tambuh. Ki aja tambuh Tejaningrat. Sekawit kula namung nampi dawuh paduka. Kula namung nindakaken dawuh paduka Kanjeng Rama. Pun Rama dawuh apa? Aku dawuh apa marang kowe Tejaningrat? Menawi mboten klentu wekdal ing ajeng paduka Kanjeng Rama paring dawuh ingkang putra kula Tejaningrat dipun dawuhi kula dipun dawuhi supados nyirnakaken katresnan kula dhateng Rarahayi. Saksampunipun Hayi kula pejahi menapa kula lepat Kanjeng Rama. Punapa ta mirahe ingsun prihatin Mas Pogung mijil tuhuda tanpa karya sengkang rinemekan Gusti kowe pinter ning landhep dengkul kutung budimu cedhek nalarmu Tejaningrat. Menapa sebabipun Kanjeng Rama paring duka niki kepripun lampun didhawuhi pun ditindakake ken mateni tresnane Rarahayi pun dipejahi
Lah kok malah dipun anggap lepan iki jos pundi sinuwun. Jiweng menengo. Rungokno pamirengmu Tejaningrat. Kuwi saluka. Kowe tak dawuhi supaya patekno tresnamu kelawan Rara Hayi mengko karep dudu kok Hayi dipateni. Ora kok Hayi dipateni. Tegese dipateni kowe nggonmu tresna karo Rara Hayi. Kowe kudu dicandhet semono. Ora kok Hayi sing dipateni Tejaningrat. Padananira layung kumelku cemranyo maratani sumurupa nggir Tejaningrat apa sebabe kowe tak dawuhi supaya nyernake tresnamu lan Rara Hayi ora kok takon mateni Hayi mergo persajan wae Hayi kuwi sesengeranku pun bawa tresna kelawan Hayi tak titipke ana ngersane paman Pegik ing Surabaya ing pengangkayan wis dewasa arep tak pundhut garwa. Lah kok malah kowe anakku lanang kowe melu trampul-trampul. Kowe nyaur wis bebarung sinang kowe tresnani Hayi. Raning kowe luput kowe tak patrapi pidana. Kowe tak tundung kudu minggat saka Mentaram. Kowe tak sebrat kowe ning alas Gondang Lipura. Saking jubluk ing nalar kula kiraning sesrepan wis aku ora butuh nyawang kuwi Tejaningrat minggat to kowe tak tunduk ben kudu minggat saka negara Mentaram kowe tak sebrake ning alas Gondang Lipura aja pati-pati bali yen durung kraton Mentaram geger aku sutik nyawang wujudmu bagus tata lair ning sejati ning atimu Allah gegedhane Tejaningrat kowe minggat to kula nyuwun pamit jiweng kula Den ayo bujal ning alas Gondang Lipura aduh iki kepripun sampean putra ratu kok malah ditundung teng alas mangan teng alas Bambang Lipura Bantul dudu alas Bambang Lipura ning alas Gondang Lipura oh kula kinten Bambang Lipura Bantul kene Sinden Ayu anggete mriko malah kula seneng mangke dolan teng kene Sinden Ayu ayo toto laku jantraku jiwe minangka sambeting carita perak ginawi adoh ginawi perak tunggal kandhane beda papane ewah lamun to sinarengake nanging kaya dene padha angkate ingkang mapan wonten ing tlatah Kajoran inggih ingkang mapan wonten ing tlatah Magelang sinten to ingkang kepareng angrenggani jroning tlatah Kajoran menenggih menika warnanipun Panemban Rama kadangipun Nalendra ing Mentaram Panemban Rama kepareng cumandhak wonten ing Kajoran ngentoraken teteki gladi ulah kapanditan ngeningaken cipta ingkang den gayuh amung gayuh kasampurnaning urip manjing mring tepet suci rikala samono pinuju lelenggan wonten ing pacrabaan nampi sawanipun ingkang putra mantu
nampi sawanipun putra mantu kekasih nenggih Raden Dian Wijaya. Raden Dian Wijaya ya Raden Trunajaya mijil saking Sampang Madura. Duk rumuhut Raden Dian Wijaya anglesot nawu kawruh ngelmunipun Panembana Rama. Sawusnya wis winelek aji jaya kawijayan kagunan kasantikan kadigdayan wis pura masuk ing sanubari rinegem sagegem dadi satemah putranipun Penemban Rama ingkang aran nenggih Dewi Widuri kapacangaken satemah den jaupaken dening Raden Dian Wijaya ya Raden Trunajaya kapundhut mantu wonten ing kajoran mangkono alon cipta wirengganira. Palugon laguning lekas lukita linuting kidung katung kadereng ngomong memangun manah rahayu haywana kang tan agolong gumolong manadukara yogaku nggir Dian Wijaya ya Trunajaya prayogan nanggonmu ngadhep ana ngersanipun bapa nggir Dian Wijaya kawula nuwun ing Gidha Kanjeng Rama Prembani nampi berkah pangestu paduka sampun boten kirang setunggal menapa suwanipun ingkang putrapun Dian Wijaya inggih pun Trunajaya bekti kula mawantu mugi konjuk sandhaping pepodo mawantu. Ya wis ndak tampa nggir Dian Wijaya astutiku tampanana. Sakwise wis suwe nggonmu cumandhak mapan ana ing kajoran ya ing Magelang kene iki. Nalika duwe ngene kowe dadi siswaku, kowe dadi cantrikku inggih. Nggonmu budhal saka tlatah Sampang Madura, kowe nampa sasmitane Gusti didhawuhi ngulon lakune. Saperlu nawu kawruh lan ngelmu tumibaning pada Dian Wijaya kowe mapan ana ing kajoran kowe wis ndak melek ngelmu aji jaya kawijayan ngelmu kasampunan ngelmu kanuragan ngelmu kebatinan manjing suruping pati kowe wis pono inggih wis rinegem sagegem dadi nggir Dian Wijaya yo mung wae yo nggir wong kuwi yen wis duweni kawruh, duweni ngelmu, muga-muga ngelmu sing migunani. Aja ngelmu sing nyilakake tumrap pribadi kulawarga, mungguhe menyang wong liya. Inggih. Tuladhane ngelmu sing migunani yen kowe duwe japa mantra, tanggamu bocah cilik ana bocah sing lara untu,
panas awake mumet sirahe dirapalke kawruh dirapalke japa mantra dongake bisa waluya temah jati jati katembahan mulya kuwi jenenge ilmu sing migunani inggih tumrap bebrayan agung ning ilmu sing ora migunani tundhone mung dadi ngayawara merga kepengin numpuk bondo apus krama ning ngancik-ancik pundhake wong liya duit 500 duit 5 juta bisa dadi 5 miliar duit 10 juta bisa dadi 1 triliun lan liya-liyane kuwi dudu ngelmu ning wong ngayawara inggih yen ngelmu kuwi empane nganggo laku lekase lawan kas tegese pitungkasing ngelmu kuwi rong perkara laku lan pituku liripun laku kuwi wis nuduhke pituku kuwi apa kudu nglakoni tapa brata kudu wani ngelih kudu wani prihatin riyadoh riyalat golek papan sing sepi manggon ning pucuk gunung tengah alas ora kok nggayuh derajat pangkat ning golek papan sing sepi nyuwun wewenganing Bathara nyuwun kanugrahaning Gusti merga wahyu kuwi manggon mapane ana papan sing sepi ora kelakon papan keramaian kok kedunungan wahyu mekaten Kanjeng Rama iya menawi laku kuwi tumindak kowe kuat nglakoni tirakat apa brata 7 dina 7 bengi 30 dina awan kowe ora mangan ora ngombe kowe kuat tirakat ning nek lakumu kowe seneng ngapus krama batinmu seneng nyacat karo wong liya batinmu kowe seneng modho manceni karo wong liya gedhe-gedhene gawe kapitunaning wong liya dununge nggonmu tirakat ana ngendi dununge nggonmu ngelih jroning wulan Ramadan 30 dina mbetetet kuwi ana ngendi kuwi jenenge ora tirakat ning wong le ora mangan mung diwalik wektune awan ora mangan bengi mangan sak lendoe kuwi jenenge dudu wong tirakat dudu wong tapa brata sing jeneng wong tapa brata yen awan ya laku tirakat nek bengi sakwise rampung tirakat ya dijaga direksa pangandikane pamirenge paningale astane sukune atine zakare kabeh dijaga inggih tata gelar lahir syariat nuduhke supaya nglakoni tirakat 5 wektu dilakoni dengklak-dengkluk nganti babak bunyak sirahe utawa bathuke inggih ning kowe kudu bisa mapanke yen wong wis manembah kowe kudu andhap asor karo sapa wae lembah manah ora kena kowe duwe ati sing ala aja meneh kok tumindak batin ala ora kena ngucap Allah ya ora dikeparengke apa maneh tumindak sing nalisir saka paugeraning urip kuwi ora dikeparengke mekaten Kanjeng Rama iya sejatine hakikate makrifate dudu nggone ora mangan ora ngombe dudu iku ning sing jeneng wong tirakat kuwi wektune kapan lajeng benjang menapa selawase urip lho kok ngaten menapa kiat tiyang prihatus kedadangunipun gesang lire mengkene iki aja landheden kula ki aja bodho tirakat didhawuhi selawase urip wektune wiwit kowe wungu saka nindra wiwit kowe tangi turu nganti tumeka kowe arep mapan sare kuwi laku tirakatmu tegese wiwit kowe gumregah saka ing patunggonmu tangi saka kanthil pagulinganmu utawa senthongmu kowe kudu mapake rasamu atimu paningalmu pamirengmu rasamu zakarmu astamu kabeh kena diarani kowe kudu nglakoni tapa raga dijaga sakabehane inggih rampunge nggonmu tirakat yen kowe arep mapan sare yen kowe arep mapan sare tegese wis rampung le nglakoni tirakat sesuk kewungu gumregah saka patunggonmu kowe miwiti tata-tata nglakoni prihatin meneh kuwi hakikate wong tirakat kuwi hakikate wong lakoni